Yo. Oh. Oh. Reggae ya. Ơi.
oh iya ơi Ando
Aku tulus sing ati tak dibagi prasetyo ing janji tlaga warna dadi tandha minangka prasetyo Sambirono tak lumadak banyune telaka telaka warna dadi tandha timbane asmara.
iya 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 dadi lan ning ati jowo ayu kang tak ati rembulan wis ganjari aman ganti pada jroning ati ya yo iya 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 katresnanmu kang sejati gowo manis kang tak ati Lapa moco saumpama lakanono sakadepane terang iya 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 tak ketamba lara brata kang ketaman asmara duita Pindha Bathara asmara Wirate Wirate Dewa Kamajaya ya iya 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 Kanthi urung aku tega aku wati halo halo aku kondur saya lo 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 yo lo wayang ayo apa mas oh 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 halo halo kritik-kritik hitam warnanya kritik-kritik hitam warnanya pohon randu bergoyang-goyang gadis cantik siapa namanya hatiku senang bila disayang hutan teras kok terang ngopi Eyo, eyo. hutan teras kok terang ngopi ngopi namanya segara Asik, Dik. ya wong pantas nyanding kowe Piye-piye? nganti dadi ducong Oh, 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 motor kancing terus nih pak ijo-ijo aja diundui ijo-ijo aja diundui wong sing abang ra gerang-gerang
ayo kanca kanca sing prasaja ayo jamakarya ye aha oh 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 Konco ayo konco kanca Konco den prayitna padha domrene yo ayo mubeng desa ayo kanca ayo kanca piye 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 ayo dok makarya hey yo he oh Yo. he oh he oh Yo. he oh he oh he oh he oh he oh ha oi ya e oh e no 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 yo yo ambek Nggih wonten ngarsanipun para sutresna budaya anggenipun mirsani sumangga pados papan palenggani kang sekeca nun sewu ingkang wonten ngandhapipun wit klapa ngatos-atos nggih blarakipun garing. langsung nengok Oh kabeh boten, oh nggih tenang santai Mas. kok jenenge ganti Ngatiah Ya. Anjele Ngatiah Oi. ya Ayo, oi oh yo dalah Sumandang ing angkasa gumalungkung suwarane kendang riyel ketipu kidal benang bende pepindalan mos nyato bukan jawi Pak Wardi sugatan Seni jadilan Yo, yo. Madya lan pusana sedaya mandor Hei, ya. Sumandang ing angkasa gumalangkung suwarane kenang raya ketipung imbal bonang bende bali balan Pasukan tanah seni jadilan Purwa Madya lan Pusana sedaya manjung pasukan yo yo ayo ayo yo oi ya la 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 ayo yo monitor ketua bos kumandang ing angkasa kumalungkung suwarane mas kendang riyel ketipu gimbal benang bende pepindalan mus nyoto kagungan jawi ketan seni jadilan Purwa Madya oh ye oh ye oh ye oh manjung pasukan
busana mugi mangkenya Basuki Sepatumu mayu siji. cincinku petil oh iya Iya. ana dijak perang malah WKP Yo, iya. yo ayo yo Heeh, heeh. Ya, heeh, ya. Se, yo, solo ya, oh. Solo ha, Wuh, ayo Wuh. Ana caraka deta sawala padha jayanya maka padhanga ana caraka Soroko deta sawala padha jayanya maka padhanga Pamut rasa kamanungsan Burang tata tamalan durjana Bonawasa jambul gundul Sujan motan bisa pinilaya kiri geni mawingo wingo kuwanda awut mawut cecer reksa bumi ajeg asri Bino among karso sagotra rane amblas asih tumrap marato watek malindra kang anut api loso mingkara yang witi jagat nata janalaka datan badha latu karep Yo Surayudana Asa ayo, lo asa, yo.
Tolak balak ing sengkala Rusok yai hangrate tata sesaji Aku srana genira song pamuji hamba minta nugraha saking yang witi Napulno karpe pacoko Atumo berkah kasugi yuwono yang becik ketitik akan Allah bakal ketorong rayu rayu surayujo tetep jaya oi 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 Bos cuma wis tolak elak ing sekolah Josang popo Bos nang popo hangrate tata sesaji kanggo srana Kanggo srana genira song pamuja minta Yang meminta nugraha saking yang widi panjangka nantuwa berkah basuki yuwana kang becik ketitik kang Allah bakal ketorong sesendi rahayu suraya dawana tetep jaya ayo bariki aku memek ya stres Ya, budut, ya. tak bikin maki uten jebulane menek Penontonnya dateng gelusar. Babak Panaragan. sok pisah. Apa? Panaragan bak. Panaragan ki apa? Pelekan lho, Pak. Oh ngono. Maksudnya bebek doger iku. Sesanti rahayu menek nongko tetep jaya. Halo, lah. Wah nyelumbat kambil arak ngabon. Nah, iki mau durung ketinggal klopone. Nggih. Dadi arek ngepek dhewe. Yo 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 ya. Yo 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 yo. Rat. Yo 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 yo. Lerat. Oi, oh ya ya ya. Yo. Panaragan saking gunung kamal yo yo. Oi, oh. Haus. Ais. Ya waduh. Kaya kowe ya? Vertigone mari diduduk ku kambil. Yo.
Oh yo, ndak kerawitan lho, Mbah. Iki basane iki neko-nekone sing krawitan. Lah niku lho, Pak. Heeh. Kelapa kok didahar to, mboten diolah riyin, kan ya takarat to, Pak. Oh. Kasihan. Ya, tapi Mbak luar biasa nggih, Pak nggih. Ya, luar biasa. Akhirnya yang ada di Suroyudawana. Iya. Pokoke telung babak ndadi terus burungan. Sing nyekel lho, Mbak, aja mbuh jenengan ki. Iki Iya, si Pak. Mbah lagi ngersake dahar. Ya. Monggo Mbah dikersake. Nggih, Mbak, dikersake, Mbak. Sak wontene ana Sak sing wontene. lagi ngeses. Wonten sing nembe lenggah. Nggih, wonten sing nembe. Mbak Bilih yang permadi rawuh. Oh, nggih. Monggo. Kene si Mbah ini. Permati Nah, bojone yang Ganes. permadi. Jatahe kopi apa koper? Permati bojone Ganes. Jatahe kopi rungus kok kene jatahe koper ngono kok ya. Napa, Mbah? Jatahe kopi. Kopi apa lah. koper? Koper. Oh, kopi. Kopi. Koper iku wadah Nurli ditekuk. Guyu hehehe ra nyawer grupet ini iki. Ngenteni Bu. ngenteni kopi. Request lagunya apa? Pripun? Niku ketua LPMP, Bu. Heeh. Oke, jaluk Apa? getruk. Get. Heh. Apa, Bu? Tombol kangen. Yantun Tombol. saking kampung Saking kepil. Kepil. Oh, Kepil. Kepil. Kepil itu juga masih ikut sini, Pak, Mulo. Ya, Oh, mulo. senderek. Ora. Ora. Kepil itu Bareng. mulo. Oh. Kowe iki kok tekan ngobrol-ngobrol iki bocah iki. Oh, Kepil ki cedake Wotawati, Nur. Mas, enek kethuk sing selor ah? Anjene apa, Pak? Arah Kula diku. pados. Kula padoske, Pak. Arah nggo krutup kan aku. Walah, Pak. Ra sedengan nek jarot. Lah iya. Ayo nyanyi, Nur. Ngersake lelagon. Tombo kangen. Tombo kangen. Mbak Permadi ngersake Tombo ngelak. tombo anu karo Nah, kopine musik kopi lambada. kental. Opo? Ya, ayo nyanyi. Kayak sing ning mentro hati-hati mengke ndak kena glugot tebu kae. Mbak Sandrina yo nonton jadilan lho, Sandrina lho kudung ireng kan lho, kudung Kae ireng. sing nganggo kudung kelawuke kono nomane Nurli kae. Sing ndi? Nggo marun kae lah Ora kae sing kae lho. nukul. Iki lho sing kudung ireng nganggo tas coklat ke Sandrina. Oh, lah Sandrina tah iki ya ampun. Ayo nyanyi. Ya. Endi pan? Sing kepenek endi? Oh. Ayo nyanyi Pak selak isin. Tombo kangen apa pundi riyen derek. Warga masyarakat Kepil bareng Tanjung Sari tadi. Pak rata dijak bareng. Tau ti dijak Ipan Pak pendeng ora selok. Ora popok. Karang ya aku ki 500 sak babak kok yo. Ayo. Lah nganti di busana cah. Oh, ganti nono. Edi lagi live TikTok, Pak Wardi demung. Apa sing arek Ayo. demung? Sampai cah. Mas Rizky wis demung Wes. Ayo, demungnya siji wani maju, yo. Oh, kowe kiper. Ada Jared Bisma.
rukun seneng atine Mas Senang ali-ali Saat dunia tengah-tengah kangen iki Rasa semimpi durung tutup tangi Rasa kangen wis bisa mari rasa sakiti durung putul lagi rasa kangen wis bisa mari Mas Wis rampung. walah ajeng pados babel si Mbak hei pripun Mbah Pripun, Iki mandap Mbah? mandap mriki Pripun, mriki. pripun? Pripun kabare pripun pripun Nggih. nggih menika mbok limbuk yo Ya, pripun Nggih. pripun Pundi? mengketen jatahe dhewe-dhewe Dereng nggih Pak nggih. Heeh. Dereng. Nggih. Nggih dereng. Pun. Do menek. Oh, kebab. Oke. Kepiye? Kae kok menek kebab, burger, jasuke apa Pak? Mboten Nggih, ngertos. pripun, kula. Mbah? Patenono vokale Jarot, Mas. Yo. Simbah nyuwun lelagon. Nggih. Oh nggih. Yang Permadi Lelagonipun apa? Caping Gunung. Oh, nadyan aku capek gunung. Bocah. Kuwi itu. Semono bocah ki Napa? Iya. Wiyogone lanjutke wingi kae kon bawa wiyogone. Oh iya, Nek iya, penyanyi iya. ampun biasa, Ayo, Pak. Irfan Pripun? sih. Nek penyanyi ra ampun biasa Biasa. bawa. Kita jajal wiyogone satu-satu kon bawa. Ayo, Ora sapa iso- sih? Ora iso mugur ninting lah tak Wis menek aku. Rizky sik. Saka sing demung. Saben bengi. Wah. Lah kok Irfan turu? Ayo sugeng. Wis tak bukake. Di, oh Mas saya dhisik berarti. Ya Mas. Samuke apa to Pak aku tak genti balung sinang. Aku ngene nek Mas Edi ki semelang kok ya. Lah napa Pak? Tuasiku kon bawa ora dibayari repot. lho. Gandeng wekdalipun sonten mboten sanggep bawa. Nggih, yo. Yang Permadi Caping Gunung, ya jogetan seneng-seneng mriki to. Rene. Sik Mas. Nggih sik to. Mriki. Jenengan wau kali sinten? Oh, jenengan ngertos jenengan timbali mriki. Nah, menika tasakuran. Lha iki ndak pirsa. Sapa sing ngomongi? Oh, nek mantu ngono. Nggih, salin. Pun salim Oh dereng. wis, sampun paring donga. Wah, Ya ora, Oh, disangoni. Mengko sing nyangoni iki nek ya yang Permadi Padha arep aku disangoni. kondur. Nggih, nderek bingah nggih Mbah nggih. Muga-muga diparingi putra ingkang saleh kaudi solehan. Yuh, Ula lanang wedok mesti wedok ya ayu banget. Si Mbak ya bagus ganteng. Walah. Kaya Mas Jarot barang iki. bagus. Bagus. Karo mantene bagus aku to lah iya apa bagus mantene lah kono manane wis payu aku urung berarti elek Pak kula ki Pak. Kok ngono wae dadak diwaca. Ora cetha to kene terus. Pripun Mbah? Endi? Gatel terus kene. Iki keris dudu gatrul. Pusaka iki jima pusaka Mbah, iki nek didudut ngono ndak nyotot wudunku. Ya. Kudunen to. Ya capek gunung, Mbah. Ayo pengrawit. Pengrawit yo. Bareng. Suro laras. Ya. Ayo, pengrawit. Undian kaping kalih lewung. Ya, ayo capek gunung, Mbah ya. Ya. Oi. Ya yo Mbak Zarimah. Hut hut. Ae ya
ditinggal delok Surayudawana. Sing kompore dereng dipateni ditingali riyen. Sing cendelane dereng dikancing Riyen. Ning nek niki tenang mawon wong anune wonten mriki kok. Nggih, mendone dereng dilebetke kandhang digadung riyen. Nggih, dipakani Sik, aku nek mendo iki sing kae lho, sing kambing etawa. Sing bucur ke to. Semakin bucur semakin larang. Coba bucur. Lho rak plek to Pak. Nggih Pak, plek Pak. Saya larang akhirnya. Iki wayah dirakitke Pak. Ayo Mas. Jatah sapa? Kowe. Ya sepira Mas Hedi? Golok mayune Edi wis di bojo lho Nur. Oh iya toh, ada pelakor di sini. Yo. Marak karo ngelong ndak kekebaan yo. Syukur bisa Nyawang genong desa Dadi Saping gunung. Salongke ana sing payungan nganggo spanduk PDI. Ana sing nganggo taplak nabati, men kerubung semut. Ana sing ngemper ning tritis. ana sing nggo bebek dibleh. Menek lere CD men. Apa kuwi lere CD? Keke alon. Sapa kedal giri ke? Dal kiri mbahmu. Jawah Pak. Pripun iki Pak? Akan usumi. Mongko nuli ku anggere ketrocan gek meteng. Nandake iki risang pinanganten ayom-ayom tentrem yo. Syukur bisa nyawang. Syukur bisa nyawang. Desa kene ora ilang. Konde padha buka sidik jas. Suro, laras yuk tarik Mas. Kok iso salto lho. Ya. Ayo Mbak Bridul. Coba melihat
Woi, Ya. Hoi. jreng. Mas vokalku wow duding Latin. Ki tukang foto kok tak takoni Tur vokal. liarak foto ronsen. Aeng. Suarane prajurit kuda sutang geprang lumayu nuju kalengan swara tambur hakire lumantaran tarik so Yo, bejo jadi sisa. samodiman bedah belon dinomo krincing-krincing suarane prajurit kuda pos anggeprang lumayu lucu kalangan swara tambur akhire lumantaran tarik so pencet sama diman abenya belati nama yo tak
apa-apa yen ati iso dadi lega dheweke teko yen kono lan tresno iya piye aku pasrah lan lilo Thomas. Ya, kundur yuk. Kondur. Yo. Yo. Sik, sapa ngomong ta aku? Ha ha ha. Kondur Say Slolololo ya ya Heo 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 Herek getek ya ya Yos. Oh, ayo.
Nggih wonten ngarsanipun para sutresna budaya menika simbah Dewa Daru temurun menika badhe kepanggih Mas Agus Fadil. Nggih, monggo lumebet wonten ing panggung pawiyatan. Mas Agus. Nah, monggo Mas Agus to. Nggih, Mas Agus Fadil monggo. Mas Agus Gareng. Oh nggih. Mas Agus Gareng kalian Mas Agus Fadil. Oh, lumebet. Oh, ngungsi. Monggo Mas Agus menika simbah Dewa Daru badhe kepanggih. Oh, Mas Agus nggih nggih nggih. Nuwun sewu. Ngantos atos di anu Mas direncangi nggih. Nuwun sewu, nuwun sewu. Ya. Yo aduh men yo sing dileh kursi iki. Ya. Genggo lenggah iki. Nah, kalau simbah menika sampun Mas Agus badhe kepanggih. Monggo simbah Dewa Daru wau. Monggo. Nggih. Nah, atos-atos. Nggih. Sekedap, Mas. Angel mari. Wale pikirane dhuwur. Yo mendek mawon nggih. Nggih kajengi mari nyuwun tulung pengenteng-entengipun. Ya monggo. Nggih. Jenengku Dewa Daru. Nyai Munut Dewa Daru kuwi mapane ana lor kulon ana Keraton Ngayodya Adiningrat. Ora sembarangan. Nah, kowe nyandang kaya kono lantarane kepiye, Nger? Tiba kowe dhewe sing nambani aku kur ngewangi-wangi. Gerak badan terus pikiranmu dhuwur pikiranmu. Heeh. Nah Dewa Daru kuwi gelem sesrawung karo kawula kabeh. Lah kuwi iki do ngresula kuwi ora njaluk opah ning ora diopahi kuwi. Kuwi opah banget. Gumun. Kuwi bae karo mbok loro lembayung kowe ora diopahi. Nggih, engke syarat. Niki Mbah, syaratnya napa?
saya candak tali gocine. Oh. Monggo para kanca Sayyidina wa maulana Muhammadi wa maulana Muhammadi Adam Dhamma ilmilah Kabeh
kondur, kondur. Hei, lelok. Oh, Indonesia. Ya, oh, good ya, kondur, kondur. Yo, yo, yo. Oh, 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 oh. Yo, yo. Oh, iya. Oh. Saya 15. Yo. Kupu-kupu terbang melayang. Kondur ya, Mbah? Yo, lagu ini Cek. juga pinangkane gimana kondur, Mas. Apa, Pak? Biasa lagu ini Oh, sambil kemang. Oh, lewong. Nah, yo. Dilangsung bagi main kondur, Ayo, yo. Mas. Katili wong atiku. Sepisan ketemu. Ipan wong bagus hati aku. Godo hati rintek siang dalu. Korban jiwa ngundang rasa rumah sepekalku.
lagune Lewung lagi ngepek klopo. Mboten napa. Lah apa kok dikek aku, Mas? Heeh, Awas iya. ketibanan jeruk, ya Nggih, apa? mbok bilih sampun pikanto mudhun wae, Mbah. Mbah. Ayo, mudhun. Sampun. Oh alah. Iki Nggih. mratandhakake anggenipun ewet menika badhe kambil. Nggih. Kecekna aku tak menek genti. Enggak, Mbah, medun wae, Mbah. Mbah, mandap, Mbah. Mandap mawon, mandap. Nah. Nah, mandap. Manuke. Manuke. Lagune Lewung mudhun, Mbah, kene medun kene. Nih. Halo, Mbah. Sembret. Ya, kene medun. Sembret noro. Ah, medun. Si, Oh. Mbah. Kene. Jo Ayo medun kali kula mriki. Mbah, Mbah, ya turun. Turun. Medun kali kula nggo kali kula. Yung Ayo. alah yung. Medun, yo. Turun, Mau turun. dobelan ora yo. Aki kata kara kit Yo, taji. mana kambil yo. Wis ke bali mangke salat nggih. Bali Piro yo. Mas? Piro Mas? Sabda